Nama huwa monggo ing dalem wektune utawi Nabi Isa. Mabai nama huwa monggo ing dalem wektune utawi Nabi Isa. Iku kadzalika kaya mengkono yamsahu an wujuhihim. Di saat Nabi Isa mengusap wajah-wajahnya kaum yang diselamatkan Allah, wajah-wajah kami diselamatkan Allah. Id auha mongko dimadaan paring wahyu. Id auha mongko dimadaan paring wahyu sinten Allah Gusti Allah ila Isa maring Nabi Isa. Ila Isa maring Nabi Isa alaihi salam. Begitu Nabi Isa mengusap wajah kaum-kaum yang selamat, kemudian Allah menurunkan wahyu kepada beliau. Isinya wahyu adalah inni qad akhrajtu ibadan li la yadani li hatim biqitalihim. Inni satemene ingsun iku qad akhrajtu temen wis ngetokake sapa ingsun. Sesungguhnya kami sudah mengumpulkan hamba-hambaku ibadah ing pira-pira kawula li keduwene ingsun layadan kang ora ana kekuasaan, layadan kang ora ana kekuasaan iku lahadin keduwene wong siji bikitalihim kelawan merangi ing ibad, bikitalihim kelawan merangi ing ibad. Faharis mongkong sekno sapa sira, ungsikanlah mereka. Saya telah mengeluarkan hamba-hambaku di mana tidak ada satupun orang yang mampu menguasai mereka. Karena itu faharis ngungsekno sira, Kanjeng Nabi Isa diminta oleh Allah untuk mengungsikan hamba-hamba tersebut di Gunung Tur, ya. Ibadi ing pira-pira kawula ingsun, ibadi ing pira-pira kawula ingsun ila turi maring Gunung Tur, ila turi maring Gunung Tur. Wa yab'asulan mutus sinten Allah Gusti Allah. Setelah itu, setelah hamba-hambanya Allah yang selamat, hamba-hambanya Allah yang tetap dilindungi oleh Allah, diungsikan oleh Nabi Isa di Gunung Tur, Allah kemudian mengutus mengirim Ya'juj Ma'juj. Sinten Allah Gusti Allah Ya'juj ing Ya'juj wa Ma'juj lan Ma'juj. Kaum Ya'juj Ma'juj ini yang akan merusak di muka bumi ini. Mingguli hadabin saking arah-arai bumi, mingguli hadabin saking arah-arai bumi. Yang siluna bodoh melaku cepet sapa Ya'juj Ma'juj, mereka berlari, ya. Mereka berlari. Fayamurru mongko melewati sopo awailuhum pira-pira awale Ya'juj Ma'juj. Orang-orang awal dari mereka itu melewati ala Bukhairati Tobariyati, ala Bukhairati Tobariyati, ing atase segara cilike tanah Tobariyah. Jadi melewati laut kecil yang ada di tanah Tobariyah. Setelah itu mereka minum air yang ada di laut tersebut. Fayashrabuna mongko padha ngombe sapa Ya'juj Ma'juj. Mereka minum ma'ing air banyu, ma'ing banyu fiha kang ana ing dalem Bukhairah. Minum air yang ada di dalam laut kecil tersebut. Wayamurru lan melewati wayamurrulan lewati sapa akhiruhum akhirnya Ya'juj Ma'juj. Wayakuluna lan padha ngucap sapa akhiruhum, wayakuluna lan padha ngucap sapa akhiruhum laqad kana yaktine temen ono
iku biha ing dalem Bukhairah Tabariyah dhuwure rujukane iku biha ing dalem Bukhairah Tabariyah marotan ing dalem sambalan apa sing enek makun banyu wayu sarulan ngepung lan den kepung wayu sarulan den kepung sapa Nabiullahi Nabi ini Gusti Allah sinten rupane Isa nyatane Nabi Isa alaihissalam. Setelah itu Ya'juj Ma'juj mengepung Nabi Isa dan kaumnya. Wa ashabuhu lan pira-pira sahabatin Nabi Isa. Wa ashabuhu lan pira-pira sahabatin Nabi Isa hatta yakuna sehingga ono apa rasul sauri ndase sapi, kepala sapi. Sampai-sampai kepala sapi bagi mereka itu lebih enak, lebih baik daripada 100 dinar karena mereka dikepung, tidak bisa apa-apa. Jadi seandainya mereka mendapatkan satu kepala ekor sapi, maka mereka senang sekali. Dikepung, diembargo, tidak bisa keluar. Nyemiati dinar yang tinimbang saking 100 dinar ya hatiku kedune salah sijine sira kabeh alyoma ing dalem ikilah dino ikilah dino fayarghabu mongko nyuwun sinten Nabiullahi Nabi ini Gusti Allah sinten rupane Isa nyatane Nabi Isa. Kemudian Nabi Isa memohon kepada Allah wa ashabu lan piro-piro sahabat Nabi Isa wa ashabu lan piro-piro sahabat Nabi Isa. Setelah itu fayursilu mongko ngutus sinten Allah Gusti Allah alaihi mengatasi Isa wa ashabu. Setelah Nabi Isa memohon kepada Allah, meminta kepada Allah agar diberi pertolongan, Allah kemudian mengirim mereka an-naghafa ing sat kang ana irunge unta. An-naghafa Firi kopihim ing dalam piro-piro gulune atau ing dalam piro-piro awake ing dalam piro-piro sik masalah iki. Fayursilu mongko ngutus sinten Allah Gusti Allah alaihim niki balike tengene Ya'juj Ma'juj. Alaihim atase Ya'juj Ma'juj. Setelah Nabi Isa dan sahabat-sahabatnya minta pertolongan, akhirnya Allah mengirim set ya dari hidung unta kepada Ya'juj Ma'juj. Firi kopihim dalam piro-piro awake Ya'juj Ma'juj. Fayusbihuna mongko dadi sapa Ya'juj Ma'juj dadi iku farsa pira-pira padha mati kabeh iku farsa pira-pira wong kang mati kabeh akhirnya mereka mati semua dipangan set kamauti nafsin kaya matine awak wahidatin kang siji dadi matine itu spontan semua mati kabeh bareng matine ora kok sitok-sitok kan, tapi kuwabeh di bareng mati bareng. Semayah itu monggo medhum turun sinten Nabiullahi Nabi Allah Isa nyaten Nabi Isa alaihissalam washabun lan pira-pira sahabat Nabi Isa ilal ardi maring bumi. Setelah Ya'juj Ma'juj mati, akhirnya Nabi Isa turun ke bumi. Walaya jiduna monggo ora padha nemu sapa Isa wa ashabuhu. Setelah sampai di bumi, Nabi Isa tidak menemukan tempat sedikit pun di muka bumi ini kecuali dikebaki dengan mayatnya Ya'juj Ma'juj. Dikebaki itu saking akeh Ya'juj Ma'juj sampai kebeki bumi. Malaya jitu menamu ora padha nemu sapa Isa wa ashabuhu bil ardi ing dalam bumi mau diasyibrin ing panggonan sakilan sedikit pun tidak dia temukan illa malahu angin ngebaki ing mauti illa malahu angin ngebaki ing mauti
apa zamuhum gajah Ya'juj Ma'juj. Gajah. Setelah mereka mati bergeletaan di sana, mayite wanat nuhum lan basine Ya'juj Ma'juj. Bau anyir dari bangkainya Ya'juj Ma'juj. Akhirnya Nabiullah Isa nyuwun ning Gusti Allah. Wajan robu monggo nyuwun sinten Nabiullah Isa, Nabi Isa memohon kepada Allah agar bangkai-bangkainya Ya'juj Ma'juj itu segera dibersihkan. Wa ashabuhu lan biro-biro. Sapa Nabiullah Nabi Allah Isa dan Nabi Isa alaihissalam wa ashabuhu lan biro-biro sahabat Nabi Isa. Mereka minta ilallahi maring Gusti Allah. Setelah Nabi Isa dan sahabatnya minta kepada Allah agar bangkai-bangkai Ya'juj Ma'juj itu dibersihkan, fayursilu mongko ngutus atau ngirim sinten Allah Gusti Allah. Kemudian Allah mengirimkan burung, mengirimkan burung betul tayran ing manuk. Sinten Allah Gusti Allah tayran ing manuk. Ka'anakil bukhti, kaya awake unta kang kaya awake unta burung ini laksana tubuhnya otak, jadi gede burungnya besar. Batah maluhum mongkong gowo, batah maluhum mongkong gowo apa aknakulku apa toir ing Ya'juj Ma'juj. Bangkai Ya'juj Ma'juj kemudian dibawa oleh burung tersebut, kemudian dibuang di sebuah tempat yang dikehendaki oleh Allah. Fatat rohuhum mongko buang sapa apa toir ing Ya'juj Ma'juj. Setelah itu bangkai-bangkai itu dibuang oleh burung-burung tadi di suatu tempat. Haisusa'a ing dalem panggonan ngersakake sinten Allah Gusti Allah. Setelah kejadian ini kemudian yursilu mongko ngirim sinten Allah Gusti Allah matoran ing udan. Allah menurunkan hujan. Layakun kang ora baitu madarin omah saking layakun kang ora nyegah minggu saking mator. Layakun kang ora nyegah minggu saking mator apa baitu madarin omah saking timah. Wala wabaran omah lan ora iso nyegah omah saking bulu. Wayang silu mongko nuli nyuci basuh sinten Allah Gusti Allah al ardo ing bumi. Kemudian Allah membasuh bumi hatta yatrukaha sehingga ninggalake Allah ing ardu. Kemudian Allah menyiram bumi dengan air hujan dan Allah meninggalkan bumi kazalibati kaya kocok. Kazalibati kaya kocok. Sumayu qalu mongko diucapake lil arti maring bumi. Setelah bumi bersih seling kaya kocok, kemudian Allah berfirman kepada bumi, memerintahkan bumi untuk memunculkan buah-buah. Umbut nih. Saya ambiti betul ngene. Ambiti nukulono sapa sira. Ambiti nukulno sapa sira. Ambiti nukulno sapa sira samrotaki ing buah sira. Kamu munculkan buah-buahan di muka bumi ini. Setelah sebelumnya bumi rusak, dirusak oleh Ya'juj Ma'juj, kemudian disiram hujan oleh Allah, dibersihkan oleh Allah. Allah meminta bumi memunculkan buah-buahan. Waratilan balik nasiro, barokataki ing barokasiro, kembalikanlah barokah kamu. Waratilan balik nasiro barokataki ing barokasiro. Fayawma idin monggo ing dalam dinane mengkono yuqalu lil ardi
di hari di mana Allah memerintahkan bumi untuk menumbuhkan tanaman dan buah-buahan, takulu mangan opal asobatu sak golongane wong, takulu mangan opal sopo al asobatu sak golongane wong, minar romanati saking delimo siji, satu delima ya, delimo siji, wayastadilluna lan gawe iyup-iyupan sopo asobah, yang gawe iyup-iyupan sopo asobah bikih via kelawan bikih via kelawan lembuke ya, lembuke itu kayak apa jenenge, semacam kulit-kulitane ya, apa jenenge, kayak daun-daun yang digunakan untuk atap rumahnya, bukan kulit ya, tapi ya daun. Bikif ya kelawan lembuke rumanah. Wa yubarakulan temparingi barokah. Wa yubarakulan temparingi barokah apa firisli ing dalam puan. Ing dalam puan itu susu yang ada dalam hewan itu barokah, siti tapi nyukupi. Hatta innal lifhata, sehingga sak temene hayawan kang parek manak hewan yang akan melahirkan, hewan sing meteng minal iblis saking unta, iku latakfi nyukupi apa lafihah ya, alfi ama ing golongan kang akeh, alfi ama ing golongan akeh minan nasi saking para manusa. Walagi hatu tawi hayawan kang parek manak minal bakori saking sapi, iku latakfi monggo yakti nyukupi apa lagi fah al qabilata ing sak golongan, ing golongan kabilah itu golongan kelompok minan nasi saking para manusa. Walagi hatu tawi hayawan kang maraki manak, walagi hatu tawi hayawan kang maraki manak minal ghunami saking wedhus, iku latakfi monggo nyukupi apa lagi kah minal ghunam al-fakhidho minan nasi ing sak keluarga, al-fakhidho ing sak keluarga minan nasi saking para manusa. Bapak nama monggo ing dalam wektune utawi nas, bapak nama monggo ing dalam wektune nas iku kadzalika kaya mengkono yubaroku, ketika orang-orang sudah mengalami kemakmuran yang luar biasa, bahasa monggo nuli ngutus sinten Allah Gusti Allah rihan ing angin ya, kemudian Allah mengirimkan angin, sing angin itu angin yang bagus ya, thayyibatan kang bagus, angin api, angin sumilir, angin yang tidak membahayakan, itu namanya angin sing apik, thayyibah, angin sing isis semilir ya. Bukan seperti angin topan, angin lesus, bukan. Fatahuduhum mongko ngalap operih ing nas tata abatihim ing dalem ngisore pira-pira kelek nas, ing dalem ngisore pira-pira ketiak nas, ketiak atau kelek. Fatak bido monggo nuli nyabut operih ruhakul mukminin ing ruhe saben-saben mukmin. Angin yang halus itu kemudian mencabut rohnya orang-orang mukmin. Wa muslimin lan muslim. Setelah wong mukmin wong muslim hilang, dia mati kabeh. Wa yabqa ning donya kaya wong sing elek tok. Wa yabqa lan keri isih tetep apa syirarun nasi akeh-akeh manusa. Wis. Sing muslim, sing wong muslim wong mukmin wis mati kabeh.
yang tinggal orang-orang jelek, orang munafik, orang kafir, orang fasik. Sapa syirarun nasi alale manusa. Yataharrajuna kang padha jimat sapa nas. Mereka melaksanakan hubungan intim kaya hubungan intim apa gimana? Yataharrajuna ale padha jimat sapa nas fiya ing dalam arti. Jadi kehidupan mereka persis kewan sing gak duwe akal, persis kimar. Dia yang dalam artinya taharujal khumri kelawan koyok jimae biro-biro kimar. Jadi persis kimar lakuane. Kimar itu keledai. Fa'alihim monggo iku ngatasi syirorun nas. Setelah itu baru muncul kiamat yang sebenarnya. Dunia digulung karo Gusti Allah. Itu kronologi kejadian kiamat. Ora kok malam 15 Ramadan jadi kiamat. Wong suara banter, kukus apa? Suara mercon iya. Jadi kiamat itu prosesnya gitu panjang. Ora malam Jumat 15 Ramadan malam Jumat itu kiamat iki. Kiamat iki ono sing hadam, ono sing la ilaha illallah. Wong sing dikir sing akeh, wong sing apik-apik, wong sing soleh-soleh sing akeh ora mungkin ono kiamat ya. Wis itu dititik ono wong ramal-ramal kiamat wong edan. Fa'alaihim monggo ngaten siror, fa'alaihim ngaten siror, taku mujunune apa satu kiamat. Wis yang wong soleh elek kabeh, wong jimat sakerepe dhewe nek ngandalan kaya khimar, kaya keledai baru Gusti Allah bunuh dunia iki. Wa amman nar, anapun tai geni. Al-Kharijah tukang metu benar minal Yamani saking tanah Yaman iku fayya monggo benar iku al-hasyiratu kang giring geni kang giring api sing giring linnasi maring para manusa kama kaya keterangan surriha kang wis dijelasake apa bihima bil hadisi ing dalam hadis. Jadi termasuk tanda kiamat besar adalah munculnya api dari tanah Yaman. Api ini menggiring manusia di tempat mahsyar, di tempat kumpulnya orang-orang nanti setelah kiamat. Qala dawu sapa ulama dari ulama. Sapa ulama para ulama. Wa anwa'ul hasyri utawi pira-pira wernaning giring iku arba'atun ana papat isnani utai kang loro iku fid dunya ing dalem donya adu mati salah sijine isnani adu mati salah sijine isnani iku islahu iku ijlahu alaihi salam al yahuda minal mati oleh nunduk musir iku ijlahu oleh musir Kanjeng Nabi musir ya oleh musir Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam al yahuda ing kaum Yahudi minal madinati saking kota Madinah ila Syami maring negara Syam wasani himau te kaping lorone isnani iku saupun nari oleh giring geni oleh burung api, giring api, kurba kiamis saati ing dalem parke dino kiamat. Jadi api menggiring manusia besok kalau sudah mendekati hari kiamat ilal masyari maring gon penggiringnya para manusia. Ilal masyari maring gon penggiringnya para manusia. Oh ilal masyari ya. Giring an-nasa ya. An-nasa ing manusa ilal masyari an-nasa ing manusa. Wa ghairuhu lan liyane nas. Mingkul hayyin saking saben-saben wong kang urip. Qablan nafkhati ing dalem sadurunge den tiupe trompet sebelum malaikat Israfil meniup trompet yang pertama kali. Jadi kalau malaikat Israfil meniup trompet itu berarti kiamat. Suara dua terus di kabar malam 15 Ramadan ini. Itu maksudnya trompet Israfil kaya ora. Nafota qablan nafoti yang dalam sadurunge terjadi tiup trompet al-ulakan awal. Wa ulaun nasi wa ulain nasu.
wa ulain nasu monggo te monggo para manusa orang-orang yang ketika malaikat Israfil meniup trompet dan ketika api yang muncul dari tanah Syam, negeri Syam itu menggiring mereka, itu adalah orang-orang kafir. Iku ahyaul kufari, iku annasu, iku ahyaul kufari, piro-piro wong uripe kafir, wong kafir. Iku ahyaul kufari, piro-piro uripe, piro-piro kafir. Mereka orang-orang kafir yang masih hidup pada waktu itu. Sementara orang mukmin sudah nggak ada, orang mukmin semati mau dimandikan dengan cara halus oleh angin yang sepoi-sepoi basah. Fayamutu namung wa amal mukminu. Anapun dewa mukmin. Wa amal mukminu anapun dewa mukmin ku fayamutu namung padha mati sapa mukmin. Jadi sebelum ditiup trompet, sebelum terjadi kehancuran, mukmin sudah wafat terlebih dahulu. Qabla dzalika ing dalam sadurunge mengkono-mengkono nafkhatul ula. Nafkhatul ula. Dirihin kelawan angin lenyinatin kang alus. Jadi sing digiring oleh api dari tanah Syam menuju tempat berkumpulnya manusia itu adalah orang-orang kafir. Wasnani utawi penggiring kang loro, penggiringan sing loro. Wasnani utawi penggiring kang loro. Iku fil akhirati ana ing dalam akhirat. Iku fil akhirati ana ing dalam akhirat. Iku fil akhirati ing dalam akhirat. Dua ada di dunia, dua ada di akhirat. Ahaduma uti salah sijine isnani. Ahaduma uti salah sijine isnani iku jam'uhu den kumulakne nas. Iku jamung den kumulakne nas ilal mauqifi maring panggonan kandhek setelah manusia dibangkitkan dari kubur. Ini badan nafkhatis saniyah. Jadi nafkhatil ula, ditiupnya trompet yang pertama oleh malaikat Israfil, itu kiamat terjadi. Dunia digulung wong mati kabeh ora ono urip. Setelah itu Allah membiarkan bumi ini berpuluh-puluh tahun dibiarkan kosong. Baru setelah itu hujan mani. Jadi hujan mani, dari hujan mani ini kemudian hujan mani ini kemudian tulang-tulang yang ada di dalam kubur muncul, tumbuh. Jadi pucungul kayak apa sini? Kayak sukat muncul, kemudian bangkitlah mereka dari kuburnya. Manusia itu bangkit dari kuburnya. Setelah itu digiring menuju tempat mahsyar. Itu setelah nafkhatus saniyah. Nafkhatus saniyah itu dibangkitkannya manusia dari kubur. Ilal mauqifi ing dalem sawise panggonan kandhek badha iyahim ing dalem sawise nguripake ing nas ing dalem sawise ing dalem sabare sawise nguripake ing nas setelah mereka dihidupkan kembali dari alam kubur. Wasani tekan nomor loro iku sorbuhum buyarane nas. Iku sorbuhum buyarane nas minal mauqifi saking panggonan kandhek. Setelah itu dikirim menuju surga atau neraka. Selain surga bagus surga. Jadi di tempat mauqif, di padang mahsyar itu manusia dibiarkan puluhan tahun oleh Allah. Panas matahari didekatkan oleh Allah. Jadi di dalam kitab Tauhid sangat diterangkan seandainya manusia itu menggayuh matahari pasti akan kena. Jadi itu tidak ada makanan, tidak ada minuman apa-apa. Itu berpuluh-puluh tahun.
Baru setelah itu ada syafaatul uzma oleh Rasulullah. Setelah itu diputuskan Allah untuk diadakan hisab penelitian amal. Amal nanti setelah hisab manusia digiring, yang baik menuju surga, yang jelek menuju neraka. Minal mauqifi saking panggonan kandhek ilal jannati maring swarga wa na'awin nari utawa neraka. Jadi bagaimana film dokumenter sampeyan selama hidup di dunia itu dimunculkan oleh Allah, diputar oleh Allah di padang mahsyar itu. Jadi kita kabeh sampai ngaji ngantuk ini toh, sampai piye wae kita muncul kabeh, semua terekam dalam buku catatan amal. Ya, setelah itu nanti orang-orang digiring menuju surga bagi yang baik atau menuju neraka bagi yang jelek. Itu proses terjadinya kiamat sampai manusia digiring menuju padang mahsyar. Faslun utawi iki kono pasal suci. Ini pasal terakhir dari kitab Risalah Ahlussunnah wal Jamaah. Fi dzikri hadisil mauta ing dalem nutur nyebut hadis kang nyeritakake pira-pira kang padha mati. Jadi menyebutkan hadis-hadis yang menjelaskan kondisi orang-orang yang meninggal. Wong nek mati itu kondisinya gimana? Bisa main yang dalam kerumune mauta, wal kalam lan gundumane mauta. Wong mati iso krungu, iso ngomong. Wa ma'rifati lan ora weruh mauta. Mereka juga bisa tahu siapa yang memandikan, biman kelawan wong yang siluhu kang ngedusi sapa man mayit. Nah, sampai yang ngedusi mayit itu hati-hati. Sampai yang ngedusi kok kekasaran mayit yang tanging jenggelet sampai dia tuwabut kapok. Yang siluhu kang ngedusi sapa man ing mayit. Waman lan wong, dia juga tahu siapa yang membawa dia ke kuburan. Waman lan wong yahmiluhu kang gawa sapa man ing mayit. Waman lan wong yukafiru kang ngafani sapa man ing mayit. Waman lan wong yudlihi kang ngosoki sapa man ing mayit. Dia tahu siapa yang membawa dia, siapa yang mengafani dia, siapa sing ngosoki dia. Oh kok ngosoki dia yudlihi ngedunake sapa man ing mayit. Ngedunake sapa man ing mayit. Nah yudliku yo ngedunanu ngosoki. Yudli ngedunake siapa yang menurunkan dia di dalam kubur. Wal idraki lan iso nemu, iso ngrasakno. Wal hayati lan urip. Mayit di dalam kuburan itu hidup lagi, dikembalikan rohnya. Wa autir ruhi lan baline roh ilal jasadi maring jasad itu ketika mereka berada di dalam kuburan, dalam barzakh. Jadi kembalikan rohnya. Amas sama anapun utawi krumuni mayit. Wal kalamu lan gulumani mayit. Hadis yang menjelaskan tentang mayit bisa mendengar dan bisa bicara iku faqat rawat mau temen riwayatake sapa Al-Bukhari Imam Bukhari fi sahihihi ing dalam kitab Sahih Imam Bukhari an Anas bin Malikin saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu anin Nabi saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh Nabi al-abdu utawi kawula al-abdu te kawula iku idahu dia ari kalane wis den selehake sapa abdu di kubri ing dalam kuburan al-abdu. Ketika seorang hamba yang meninggal sudah diletakkan di dalam kuburnya, wa tawalla lan wis mungkur orang-orang yang takziah yang bagi jenazahnya kemudian berpaling pulang, badabalan budalan anhu saking al-abdu pergi dari dirinya sapa asabu bila-bila koncone abdu ditinggalkan orang-orang dekatnya. Sampai dia itu tahu di kuburan suara sandal yang berjalan di atas kuburan dengar hatta ennahu sehingga saat temene abdu al-abdu iku yasma'u krungu sapa al-abdu Qur'ani alihim ing suarane sandale ashab, suara sandal jalannya orang-orang yang meninggalkan kuburannya itu dia dengar. Setelah itu atahu mengkonekani ing al-abdu. Setelah itu dia didatangi dua malaikat. Sapa malakani malaikat loro, malaikat mungkar dan nakir.
fayakulani mongko ngucap sapa malakani. Mal dua malaikat yang mengatakan pada dia lagu maring alabdu, ma kunta taqulu fi hadzal rajul Muhammad. Ma kunta apa to ana sapa sira. Sing ra penak. Ma kunta ma ing apa kunta ana sapa sira. Ma ing apa kunta ana sapa sira takulu iku takulu ngucap sapa sira. Bagaimana ucapanmu, pendapatmu tentang laki-laki ini, yaitu Muhammad. Fi hadzal rajuli ing dalam ikilah wong lanang Muhammadin nyatane Nabi Muhammad. Iki sapa? Pendapatmu piye? Siapa Nabi Muhammad itu? Fayaqulu monggo jawab sapa mayit utawa labdu mayit terus benak. Asyhadu nyakseni ingsun. Iki nek mayite mukmin, mayite saleh. Asyhadu nyakseni ingsun annahu ing satemene hadzal rajul iku Abdullahi kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Fayuqalu monggo diucapake unzur ningalono sira. Setelah dia bisa menjawab, kemudian malaikat mungkar nakir bilang unzur wis ningalono ila maq'adika maring panggonan sira minan nari saking neraka. Awakmu jadi mlebu neraka, tapi mergo awakmu iso jawab pertanyaanku, abdalaka ganti ing sira. Abdalaka ganti ing sira sunat Allah Gusti Allah bi kelawan maq'adika minan nari. Mestinya awakmu mlebu neraka, tapi karena kamu bisa tahu siapa Nabi Muhammad, maka Allah menggantikan kedudukanmu dari neraka menjadi surga. Maq'adan ing panggonan minal jannati saking swarga. Qala dawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, fara'ahuma monggo ningali sapa mayit ing malakani. Mayit itu bisa melihat dua malaikat itu. Oh gak ngono, gak benar. Mayit ing maq'adani ya, nar karo swarga, nar karo jannah. Dirujukake nar karo jannah. Fara'ahuma monggo ningali sapa mayit ing nar karo jannah. Jannah jami'an halis kabehane. Jadi dia bisa melihat mana neraka, mana surga. Kemudian dia menetap di surga. Karena kuburan itu bagi orang yang baik, bagi orang yang soleh adalah rawdatun min riyadil jannah. Kuburan itu termasuk pertamanan di surga. Jadi di kuburan dalam barzah dia bisa menjawabkan mungkar nakir, insya Allah dia bisa menikmati surga di alam barzah itu. Dan setelah itu pasca kiamat nanti dia termasuk orang yang ahli surga. Tapi kalau dia jelek, ya siksa terus yang akan dia terima sampai hari kiamat. Wa amal kafir wa naputi wong kafir awil munafik utawa munafik iku fayakunu ngucap sapa kafir awil munafik, wong munafik, wong fasik, wong kafir ketika ditanya malaikat mungkar nakir, la adri jawabane ngono, la adri ora ngerti sapa ingsun. Aku boten ngertos. Gak ngerti Kanjeng Nabi Muhammad itu sapa? Boten ngertos. Kuntu anu sapa ingsun. Iku aku ngucap sapa ingsun mak ing perkara. Ya kulo kang ngucap ing masofa nasu para manusa. Fayuqalu monggo diucapake la dereta ora weruh sapa sira. Awakmu ora kenal karo Kanjeng Nabi Muhammad. Wala talaita lan ora tau maca sapa sira, kamu juga pernah baca Quran, tidak pernah baca hadis, tidak pernah belajar agama. Setelah itu dikeprok karo palu besar yang terbuat dari besi. Sumayudrobu mongkon den keprok sapa kafir atau munafik niku jawab ini ra iso kapok teng karo palu. Dimitrokatin kelawan palu. Palu atau perkul sing gede dari besi. Min hadidin saking besi. Apane sing keprok baina udunai ing dalam antarane kuping lorone kafir lan munafik. Jadi di wajah antara sini kubur teyeng bayang wae sih. Rasane kaya apa? Fayasihu mongkon jerit sapa kafir utawa munafik soekatan kelawan jerit temenanan. Dibengok-bengok karena sakitnya luar biasa. Dan suara rintian mereka di alam kubur itu didengar oleh semua makhluk kecuali manusia.
kecuali manusia nolak. Saya masih ngaji musik berarti. Ya berarti. Bimitrokaten min hadidin saking besi baina udhuni wa yasiu sayhatan yasma'u. Sayhatan kelan diri temenan yasma'u kang krungu ing sayha sapa man wong yalihi kang ngiring-ngiringi kang nyandingi sapa man ing mayit illa saqalaini angin manusa lan jin. Selain manusa jin krungu, awakmu ra krungu, aku krungu suarane mayit nangis nang kuburan cuma ayu kabeh. Semaput tenang. Rintian mayit yang ada dalam kuburan karena mereka mendapatkan siksa yang luar biasa itu kalau kamu dengar rontok tapi itu warwanya take sopal Bukhari Imam Bukhari an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah ing satu Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sinten Rasulullah idza wudiat ari kalane wis diselehake apa jenazah diletakkan di kuburan wahtamalah lan gowo ing jenazah wahtamalah lan gowo ing jenazah sapa rijal pira-pira wong lanang ala anaki mengatasi pira-pira gumune rijal fa ing kana ketika mayit itu dibawa ke kuburan dibelek dosa dipikul wong akeh fa ing kana monggo lamun ono sapa rijal iku solihatan sapa jenazah iku solihatan wong kang bagus jenazah sing apik qalat mengucap sapa jenazah qaddimuni cepet-cepet sampaikan saya ke kubur. Makanya biasanya wong ning apik iku sing nggawa jenazah iku karo mlayu. Kiai-kiai biasanya kan sing kaya apa jenenge mlaku dhewe jenazah iku anune dosane kerandane. Jadi rebutan wong akeh cepet tekan kuburan. Tapi nek wong elek teler sing mikul abot itu suwi tekan kuburan suwi. Mergo mayite nek sing apik kok ngomong kodimuni cepet-cepet sampaikan saya segera ke kuburan. Karena dia tahu kuburan adalah taman dari pertamanan surga. Jadi kodimuni ngajuake sapa sira kabeh ingsun. Maksudnya kon cepet. Iku nek mayite apik, nek mayite elek wa ingkana lamun ana apa jenazah sapa jenazah iku ora solikatin ora bagus jenazah yang tidak bagus kolat monggo ngucap sapa jenazah ya wailaha duh cilaka ingsun waduh celaka aku ya buku ning endi jadi nangis deh apa ketemu kuburan itu nangis karena dia tahu dia akan mendapatkan siksa di alam kubur aina maring endi tadabuna budalan sapa sira kabeh biya kelawan awak ingsun maksudnya. Nah, itu beda nafsu jenazah. Aku yar bogo ning endi, jenazahku bogo ning endi. Yasma'u krungu suarane jenazah sing bengok-bengok ning gone peranda itu didengarkan oleh pitik, semut, kadal, tikus, curut krungu kabeh. Awakmu tok sing gak krungu. Yasma'u krungu sautaha ing suarane jenazah apa kullu syai'in saben-saben suci illal insana aning manusa kecuali wong gak krungu walau sami'ahu lan namun krungu sapa al insan ing saut seandainya manusia itu bisa dengar jeritan jenazah tersebut soiko monggo kelenger semaput sapa insan gak kuat warwang ngetake sapa al-Bukhari Imam Bukhari aidon alimane anil Lais bin Sa'din saking Lais bin Sa'ad fadzakara monggo nutur sapa Lais bimisli kelan padane hadis wa qala lan dawuh sapa Lais qolat ngucap sapa jenazah li adia maring keluargane jenazah ya wailah duh cilaka jenazah ingsun wakola tentang sapa Lais walau sami'a lan lamun krungu sapa insan manusa seandainya orang-orang yang hidup
dengar rintihan jeritan jenazah tersebut laso ikom mongko yektine semaput sapa al insan wa rawat tabrani ila wa ma'alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.